bergoyang-goyang kaki cikrak-cikrak bersama hadirnya Pamuji Laras, Andis Audio, Prima Multimedia Syuting. Asik-asik, ser, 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 goyang lagi bro.
Pamuji Laras Singkile. Ayo dong. Pecah seribu, pecah seribu.
saya hangalelo pamuji laras rawuh wonten ing laladan dusun Matoan Desa Manduro. Iyo ayo nduk sira tak boyong ana ing kraton Ponorogo.
Terima kasih.
Pamuji Laras juga Prima Multi Audio Andis Andis Multimedia kembali Thank you.
kagunging para tamu kakung Subawana Putri ingkang pinarak wonten ing meja undangan wonten bale wismanipun Bapak Samin sekeluarga. Wonten ing siang punika diwontenaken panghargyan nggih langen beksan langen tayub kairing seni karawitan saha campur sari pamuji laras ingkang dipun prakarsani dene panjenenganipun Cak Warto antawisipun Mas Andis ingkang kagungan Andis Audio. Ingkang mijil saking lalat dan dusun Dander Desa Manduro Kecamatan Kabuh Kadipaten Jombang. Wondene ing sonten punika sinungkuyung dening Andis Audio Entertainment ugi kaliput dening Prima Multimedia Syuting ingkang mijil saking laladan Jati Banjar Ploso Jombang kanthi operator panjenenganipun Mas Suroto Sakonco. Wondene ing sonten punika kalau sakukupan mangayu bagio hajatanipun Bapak Samin dalah Ibu Parni anggenipun misudo moho siwi mantu kang putra ingkang paring asmo Mas Andi pikantuk Nimas Kusumaning Ayu Mbak Yeni Fatmawati. Hanya nyuwun mring arsaning Gusti kang akarya jagat mugi-mugi Bapak Samin sekeluarga anggenipun kagungan kersa kagungan hajat tansah pinaringan lir ing sambikala Rahayu Widodo kalis ing sambikala ingkang dipun dhawuhaken panjenenganipun Mas Andi mugiyo saged mbentuk keluarga ingkang bahagia sakinah mawaddah warahmah. Wondene langen tayub pak sampun pirata basa tayub ditata kanthi guyub wondene ing sonten punika kadherekaken waranggana sekawan cacahipun kang dipun prakarsani dening panjenengan Mbak Win CS. Langen tayub mangke lumampah ingkang angka semindah sampur penghormatan katur dumateng Bapak Sohibul Hajat nggih Bapak Samin. Bibar sampur penghormatan sampur jaipong dawah katur dumateng meja ingkang angka setunggal ingkang dipun prakarsani dening panjenenganipun Bapak Irwan Sakonco. Bibar meja setunggal mangkit meja kalih tiga sekawan gilir gumantos ngantos titi purnaning pagelaran tayub. Perkawis jejer kawula pasrah sumarah dumateng Bapak undangan dene lampahi sampur jaipong mangkit dawah tiga-tiga mbok bilih tamunipun kathah mangkit lampah sekawan okay. Cekak aos anggen kawula matur bilih kirang langkung anggen kawula matur kirang pramata basa mbok bilih sedaya para wiyaga dalah ibu waranggana wonten salah satunggaling pamundutan gendhing utawi reroncen ingkang mboten saged kawula ladosi kawula minangka sesulih saking keluarga agung pamuji laras nyuwun agunging Sih Samudra Pangasami ingkang sak kata-kataipun mekaten ingkang saged kalaturaken monggo dipun aturaken gedhog jula-jula. Aku
ben yuto ning kelara sepapat ning warang kono prawatya yun ayunan cumangka sigra manggut yuto siliwong ke sabar pikulae kasesar yo kiate bubar mawur barisane kandang mau mengono marah
usul ning ngendi omahe. Bye.
Jaipongan. Peace of my love.
Mokong bergoyang bersama hadirnya Pamuji Laras. Audio Prima Multimedia Shooting.